ila hadratin Nabi Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam jami' ikhwani minal anbiya wal mursalin malaikatul muqarrabin malaikatus samawati wal ardi sayyidin nabi minal muhajirin wa syarrul jami'in man nisa ahli baitin nabi wa azwajihi at-tahirat ummahatil mu'minin wa auladihi wa dhurriyyatihi wa idolatihi ajma'in arwah masyayihina masyayihina rasulihim wa funuhim wa ahli silsilati anwarihim hadrat al-syekh al-imam an-nawawi radhiyallahu anhu ya Allah hamidana barakatihim futuhatihim fuyudatihim wa nafahatihim wa madadihim wa anwarihim fid din wad dunya wal akhirah al-fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsul 'ashir. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha ta'ala thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Abi Hurairah meneh. Wingi guys sekilas ya. Figur penting dari jajaran perawi hadis. Bahkan Sayyidina Abi Hurairah iki merupakan wong sing paling akeh meriwayatkan hadis. Beribu-ribu. Ribuan hadis sing bersumber saka Sayyidina Abu Hurairah. Sehingga nonggon kalangan sahabat-sahabat besar ana semacam apa jenenge ya, peringatan kecil terhadap Abu Hurairah. Ora janjane dul karena Abdurrahman jenenge. Para pengarep iki Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali karo jajaran akabir sahabat yang lain kuwi minim sekali meriwayatkan hadis. Contohnya Sayyidina Abu Bakar misalnya, hadis yang ditemukan sing rawine Sayyidina Abu Bakar kuwi sithik banget. Padahal diketahui oleh umum orang terdekat Rasulullah kuwi ya Abu Bakar. Logikane ketika sahabat kuwi menyampaikan sebuah hadis saka Kanjeng Nabi sing memungkinkan entuk paling akeh ya Abu Bakar kan ngono. Tapi Abu Bakar itu sangat pendiam. Sebuah wadah besar, seseorang berkapasitas memori sangat besar, tapi ora berperan sebagai penyampai. Abu Bakar itu mengendapkan seluruh ilmunya nang kedalaman dirinya sendiri. Selektif sekali Sayyidina Abu Bakar ini untuk menyampaikan hadis-hadis. Sehingga nonggon silsilah ilmiah santri yang benar-benar kemudian bersanad langsung ke Sayyidina Abu Bakar ki ming cah loro. Siji jenengane Sayyidina Salman Al-Farisi. Nomor loro anake dhewe. Anake Abu Bakar jenengane ya Abdurrahman. Dadi cah mbiyen kuwi jeneng Abdullah karo Abdurrahman iki pirang-pirang. Mbah. Gampang ya. Pengucapannya gampang, nama itu nama yang benar-benar populer untuk dipakai.
Nek Jawa kan no karo jo karo karo man kuwi ya. Lek nang Arab kuwi jeneng Abdullah karo jeneng Abdurrahman iki nyampar nyandung sak nggon-nggon. Sehingga Abu Hurairah kemudian terpaksa membela diri dengan mengungkapkan sesuatu sing asline sangat privat. Ya kuwi suatu peristiwa menghadapnya Abu Hurairah ke Rasulullah, menghadapnya beliau ke Kanjeng Nabi iki dalam rangka mengeluh, tapi keluhannya keluhan tingkat sahabat ya, keluhan sing benar-benar bernilai tinggi. Wong kuwi kan mengeluh boleh saja asal yo sing dikeluh ki apa kan ngono. Kan ana jenis wong kuwi angloh wae. Walah, dadi seumur hidup ki isine hanya keluhan. Esuk angloh, awan angloh, bengi angloh. Esuk meneh yo angloh meneh. Ketika tidur kuwi nglindure yo nglindur angloh. Wah, uripe ra penak belas. Seluruh hidup berisi keluhan-keluhan. Lah, Abu Hurairah iki suatu hari mengeluh ke Kanjeng Nabi. Keluhannya bener, keluhan bernilai 9 plus. Ya Rasulullah, oh piye to? Kula niku seneng ngaji. Ya, aku ngerti. Kula niku seneng krungu ngendikan panjenengan. Kula duwe hobi nglumpukke kalimat-kalimat panjenengan. Ya. Ning kula ki eleke lalen. Iya. Diiyoni terus ya terus entek ta mature iki. Lah kula ajeng ndi paminta. Ya piye? Nyuwun sewu pun suwunaken teng Gusti Allah supados kula niki nggadahi ingatan ingkang kiyat. Cara saikine mungkin ya oleh bahasake itu kapasitas memori internale membesar. Yo, disanggupi karo Kanjeng Nabi. Disanggupi dan kemudian Kanjeng Nabi ngendika aneh. Dul, nggih. Ndasmu kok senene kok bungkus ngono ki ngopo to? Wong nggih niki ben gaya sirahe kula tak kei serban. Jajal kuwi serbanmu copot. Nggih. Serban yang dipakai di kepala Abdurrahman ini kemudian dilepas. Dilepas, ketika serban itu dicopot, diaturke nang Kanjeng Nabi, monggo. Yo, diamini ya, tak ndonga. Nggih. Serban itu kemudian ditengadahkan ke atas, ke arah langit. Di atas kepala Abi Hurairah. Kanjeng Nabi berdoa melafalkan beberapa kalimah. Aku ora hafal. Untungnya ora hafal, aku nek hafal nyamari yo. Kowe takon go serban kabeh. Yo dianggep ora hafal ngono wae. Dianggep ora hafal. Kan nek dianggep ora hafal kan jangan-jangan hafal kan ngono to. Doa itu kemudian diamini oleh Abu Hurairah dengan serius. Ya wis maklum to, sing donga Kanjeng Nabi sing ngamini Abu Hurairah, maka itu ijabah setara malaikat. Di atas ijabah para malaikat. Serban ini kemudian dituang, disuntakke. Ya ora ketok terisi apa-apa. Disuntakke ke atas kepala Abu Hurairah. Disuntakke itu. Siapkin dasmu ya to, suntak iki ngono. Mbah terasa apa oleh beliau. Tapi doa yang dijaring dengan serbannya Abu Hurairah mau kemudian dituangkan ke atas kepala Abu Hurairah dan saat itu juga memori simpan internale Abu Hurairah membesar. Sampai beliau mengatakan, aku ngantek gumut. Aku ora iso lali apa perkara sing aku tau krungu. Aneh, malah repot jane, malah repot. Dahulunya mudah mengingat, mudah lupa.
Kalimatnya sing rada canggih piye to. Wingi-wingi ki urung disuntaki serban kuwi mau sangat mudah lupa. Ketika wis disuntaki serban dening Kanjeng Nabi, sangat sulit untuk lupa. Ora iso lali. Tobat. Maka iya, kemudian hadis-hadisnya Kanjeng Nabi sing bersumber Abu Hurairah kuwi sangat banyak. Puluhan ribu sehingga gugatan para sahabat-sahabat sing grunengi Abu Hurairah. Janjane cah kok hadise akeh piye to yo. Wong sing sahabat-sahabat besar saja para cah gede-gede kuwi pendiam. Ning Abu Hurairah kuwi enggak. Wah ya sugih omong ngono lho. Sugih omong anggere ana wong rempuyuk ngono iki parani dingajekke. Oh, ampuh to. Dadi cara wong saiki wong winginane kaya Mbah Hamid kuwi. Mbah Hamid itu karepe kan seluruh kuping menungso kuwi bersedia untuk krungu ngaji. Sampai Mbah Hamid kuwi menawarkan diri untuk ngaji ke sana di mana-mana. Sampai direwangi nglembur. Siang misalnya siang ning Pancarusa, engko bengi kuwi ning Galsari kono. Nginep hanya untuk ngaji. Nginep. Padahal acara ngaji niki besok pagi. Acara ngajine pagi hari, sing ngadep ki wong telu, wong loro. Wis ora punjul saka telu. Yo nek ora tingkat kuwi ra kuat yo. Nglaju saka mringin nggon raga wis keadaan tuwa, mbah udan, mbah ora, mbah panas, mbah seger. Mbah sing ngaji kuwi mau ngrungokke tenan mbah ora, tapi ada sosok 3 orang dengan 6 kuping kuwi hadir nang majelis ngajine Mbah Hamid. Kuwi bertahan bertahun-tahun. Saking senenge karo ngaji. Abu Hurairah ki ngono kuwi. Angger petok wong ngono kuwi, petok wong telu iki. Rene. Diulang. Ya ngono mulane hadis sing bersumber Abu Hurairah bilang-bilang. Sampai so ekstrim. Suatu hari beliau iki mlebu ning pasar. Mlebu nang pasar, ya upama wis jaman toa ngono mungkin nggo toa. Nggo corong gedhe ngono, pengumuman. Perhatian bagi seluruh warga yang sekarang beraktivitas di pasar, tolong hentikan sejenak. Rungokno iki. Ngono Abu Hurairah iki gagah pol. Yo caheno asli ora gagah, tapi kalimat kuwi mengejutkan. Menghentikan aktivitas kesibukan pasar. Ngono kuwi ngopo jal? Ngejak ngaji. Nek cara saiki tetep dikeroyok wong. Nek ora cekel Satpol PP. Nek cara saiki ngarani meresahkan. Abu Hurairah ya Gusti. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha thayyibun. Innallaha setune Gusti Allah iku thayyibun. Maha bersih. Bersih. Layak balu ora kersa nampa. Ora kersa nampa sapa Allah illa thayyiban kejaba ing perkara kang resik. Hadis iki menggiring agar pelaku amaliyah kuwi do meningkatkan mutu garapane. Mutu garapan dilakoni amaliyah apapun kuwi sebaik-baiknya. Karena rumusnya ngono. Gusti Allah itu maha apik. Gusti Allah ki apian. Hanya kersa nampa perkara-perkara sing bermutu apik. Ngono. Dadi urusan karo Gusti Allah ora kena ecek-ecek ngene ora kena. Misalnya begini. Awake dhewe sing paling sok weruh kuwi kan seorang tukang bangunan. Seorang tukang bangunan kuwi nonggon sing kita ketahui duwe karakter garapan berbeda. Ana sing nalika ngemek apa-apa kuwi apian.
siku tenan. Cara dibenang ki ya benang lurus tenan. Cara gawe lingiran apa kuwi? Ngenani apa? Yo wis lingiran tembok iki, kuwi beler-beler tenan. Cara ngaji kuwi ya alus-alus tenan. Ngecat ya apik tenan. Ada itu. Maka pemesan garapan itu nantinya akan merasa puas dengan hasil kerja seorang tukang sing kinerjane ngono kuwi. Apik, tukang apik. No. Cara honor standar iki maune UMR, tapi karena pemilik garapan iki delalah juga penyuka keapian-keapian ana bonuse. Mbah tukok-tukok ki sarung, mbah dirabekke neh. Bonus to. Tapi ana sing jenenge ora. Gawe siku ya mengo. Heeh kuwi, gawe siku ya mengo, masang pondasi ya pedhot-pedhot. Gawe lingiran tembok kuwi ya papak tulak tur bengkang-bengkong. Cara ngaji nu teng brenjol. Ngecat ki teng kecemot. Sing nggopaki ndeke dhewe karo sing nggopaki tembok kuwi. Klopo jenengane. Nah, Gusti Allah itu thayyib. Gusti Allah itu thayyib, hanya mau menampa perkara-perkara sing thayyib. Dadi urusan karo Gusti Allah kudu tenan. Karena kita itu ketika berurusan ke sama menungso ora patek tenanan, iki engko ana efek timbal balik sing marake ra tenanan. Walah kae nek garap apa-apa ya ngono kae rek. Ora wae. Nah, jadi ketika kita dikenali oleh departemen penilai, kuwi sok garapane apik. Senajan delalah nyok pas ora patek apik, kuwi wis kadung di merek apik kok. Piye to? Wis kadung duwe merek apik. Ketika ana wong apa ya aku gek seneng nyontokke tadarus kok. Ketika seseorang kuwi kawit ndeke mudeng tajwid. Kemudian nalika menjadikan diri sebagai subjek pelaku bacaan Quran digarap apik. Yo ora usah nganti kaya wong Arab. Tapi apik. Pisan, pindho, ping 3, ping 4, kolom penilaian sing ana ning bukune malaikat kuwi 6 ke atas. 6 ke atas ki 7, 8, 9. Ora usah nganti 10 lah. 7, 8, songo itu nulis standar sing terbiasa ditulisi malaikat ki ngono kuwi. Ndelah lah. Mbah pas parken, mbah pas piye kuwi. Mutu bacaane kuwi ndelah lagi 6 wae, tapi malaikat iki nganu iki. Ana masalah cah iki. Lah, biasane bijine 8 karo 9. Lah terus ya tetep 8 karo 9 wae. Lah ora patek apik. Ora patek apik iki ming insiden kecil, selingan iki, tapi asline apik. Nah, dadi nek wis kadung di merek apik iki senajan gek sok ora patek apik, tetap saja mlebu nanggon apik. Walikane ya ngono. Ketika terbiasa sejak awal kuwi nanggon apa-apa garapane wis sembarangan. Saiki nang sembayang wis, sembayang. Oh, wong kan sembayang ra cetha. Ora cetha piye? Lho wong takbir iki undang-undangke nek ling ngangkat tangan kuwi sampai tekan ngisor kuping. Ujung jempol kuwi sampai menyentuh tepian kuping bawah. Ujung jempol iki. Kuwi undang-undangke kan ngono. Padha ngerti mbok ora wis pokoke ngono ya ngandel aku wae pokoke ngono kuwi lho ya. Lho wong nek takbir iki apa kuwi kaya main kupu-kupu kae. Loh, itu penilaian yang ada di buku nilai sing digawa malaikat kok wis kebiasaan ki ngono kuwi. Delalah suatu hari mbah ngopo ling angkat tangan ki dhuwur. Sesuai standar jane iki malah ning le bijone malah ora. Ora iki biasane ora ngono. Iki mengedhe-edhe. Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Dadi urusan sing karo Gusti Allah kuwi
digarap sing apik. Sehingga kita ketika kinerja standar apik, akeh sing apik dadine. Nomor 2 tentang ikhlas. Jadi makna thayyib itu ora kakean terkontaminasi limbah-limbah. Gini, kadar kebeningan air di sebuah gelas itu ketika antara air karo beninge gelas kuwi ra iso dibedakake. Gelasnya bening, airnya yo bening. Maka ketika air ki mau keruh, mbah dicemplungi teh, mbah dicemplungi kopi, gelas kuwi mau mengatakan apa yang ada nong campuraning air, wong gelasnya tetap bening. Keruhnya air kuwi mau nonggon urusan ilmu ikhlas sejauh apa beningnya tersisa, ya sejauh itu ikhlasnya tersisa. Semakin campurannya akeh, semakin beningnya berkurang. Semakin amaliyah kuwi mau keruh, semakin ikhlasnya berkurang. Dene wong iso mencapai kadar ikhlas 50%, iki wis apik. Kadar ikhlasnya setiap melakukan apa-apa kuwi kadar ikhlasnya 50%. Kuwi wis bagus lah. Karena nangkone tetap mengalami seleksi-seleksi, ketersaringan yang mana 50% bening iki kok terpisah dari unsur-unsur keruh. Dengan apa? Misalnya istighfar. Mulanya nonggon adab wiridan bar salat iki salah satu yang diajarkan oleh piwulang adalah istighfar. Istighfar iki apa to? Istighfar kuwi engko salah satu tugasnya adalah menyaring keruh-keruh yang terjadi di garapan kita kuwi mau. Semakin kuat, semakin rapat istighfare akan semakin berdaya guna juga sebagai filter nyaring kebeningan yang ikhlas. Thayyib. Kadar thayyib semakin meninggi akan semakin berpeluang wusul tekan ketompo nyang pangeran. Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Atau halal. Jadi halal murni kuwi nang alam saiki jagat tahun selikur iki wis barang langka. Halal murni kuwi jare kiai-kiai garek siji. Apa itu? Nalika terjadi hujan deras, kowe teko metu saka omah, terus ngadeg nang latar, mangap. Ya kuwi hujan deras, ngadeg nang latar, bangak terus mangap. Maka air yang jatuh nanggon mangapmu itu halal murni. Ya kuwi jelas to kok. Lah haram wis kok ngendi? Maka apa yang kita konsumsi nang alam sekarang kuwi arep goleki halal murni kuwi wis bejo-bejo ning awak. Jika nang hidup ini kita masih bisa mendapatkan rezeki dengan kadar halal 50-70%, kuwi apik. Mulane nanggon kalimat itu ana kata-kata halalan thayyibah. Halalan thayyibah itu halal nanggon kadar 100%. Lho ki barang langka. Zaman biyen wis langka. Apa maneh saiki. Hukum-hukum fikih sing kemudian ditawar-tawar, njur dipraktekke nanggon muamalah modern. Kuwi menjadikan halal kuwi semakin jauh dari kemurnian. Maka ketika kita misalnya memakan satu piring nasi, yo nek kok tandur dhewe nang sawah-sawahmu dhewe,
kok tandur dhewe nang sawahmu dhewe diunduh dhewe kok tutu dhewe kok masak dhewe nang piring lehmu gawe dhewe kuwi mungkin kadar halalnya iso rada ya to tapi enggak to wong kuwi iki beras saka mbah beras impor saka Thailand lho aneh ya negeri makmur subur loh jinawi bernama Pancarusa sing dipangan beras saka Thailand kuwi beras palsu. Kadang kita nggak tahu beras palsu karo beras asli saka Pari wis angel saiki. Banyak beredar beras palsu. Mbah carane piye le gawe formula ramuannya persis beras, tapi utuh. Bukan. Masalahnya untuk memproduksi butir-butir beras dengan mutu tinggi nang alam saiki biayanya sangat tinggi. Biayanya sangat tinggi, engko harga jualnya tidak terjangkau. Mulane ana trik-triknya gawe beras palsu. Mbah, mungkin ya remukan beras terus didaur ulang. Lu beras ribuan ton ora ana lase blas. Yuk, ya mbah, carane piye? Tapi menungso sudah mencapai tahap itu. Piringe gawe yang Cina, mancine gawean Korea. Lah yo mau. Nek ora yo mau apa kae? Ya ora-orane cosmos. Aduh ya Gusti. Jadi sepiring nasi yang berkumpul dari seluruh penjuru jagat yang nantinya kita konsumsi sebagai makanan harian kuwi wis mbah kadar halale mbah ora ngerti. Tapi tetap masih ada kandungan kehalalan. No, dan itulah nanti yang menjadi intisari makanan kita sing menjadi power gawe neruske laku apik. Liya-liyane dadi limbah. Bisa saja madang 100 sendok kuwi sing kone dadi energi positif hanya pira ya? Ya, ora kabeh. Kuwi engko liyane dadi sampah. Dadi ora kok setiap wong mangan kuwi seluruhnya engkone dadi keberkahan nang uruke ora. Lah, ketika kita wis ngalami alam sing kaya ngene iki kan tinggal berharap muga-muga hal-hal halal yang masih diizinkan ada dadi rezekine manungsa, awake dhewe tetep duwe akses untuk itu. Dadi njaluk rezeki yang Gusti Allah itu njaluk sing tetap halal. Karena halal itu secara otomatis akan gawa berkah. Kuwi otomatis ora iso ora. Dadi halal karo berkah kuwi sesuatu yang ora iso dipisah. Ketika halal maka ada muatan berkah dan ketika rezeki itu berkah mesti halal. Rumus ya iki ya. Rumus nggak dhewe lho iki. Padahal innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Betapa sebegitunya urusan karo Gusti Allah kuwi. Wa annallaha amaral mu'minin bima amara bihil mursalin. Faqala ya ayyuhar rusul kunu minat thayyibati wa'malu shalihan. Wa annallaha lan setune Gusti Allah iku amara dawuh perintah sapa Allah al mukminina ing wong-wong mukmin merintahake bima kelawan perkara amara kang dawuh sapa Allah dawuhake bihi kelawan ma al mursalina ing para utusan. Jadi Gusti Allah memerintahkan ya. Gusti Allah memerintahkan sebuah laku yang wong mukmin biasa apa yang pernah diperintahkan terhadap para utusan. Wow. Saking ngene ya, saking penghargaan Gusti Allah terhadap wong mukmin sehingga ada sebuah perintah sing maune kuwi peruntukane nanggon level nabi-nabi kuwi didhawuhke nanggon lumrahe wong mukmin. Apa itu?
Ya ayyuhar rusul kulu minat thayyibat wa'malu sholihah. Dawuh asline ngono kuwi. Ya ayyuhar rusul he eling para utusan. Kulu padha mangano sira kabeh minat thayyibati saking perkara kang halal. Halal. Dadi mengkonsumsi barang halal iki perintah sing tadinya objek dari perintah itu para rasul. Wong biasa ora kudu ngono jaman kuwi. Wa'malu lan padha nglakonana sira kabeh nglakoni sholihan ing laku bagus. Ing amal sholih. Kuwi sak paket. Antara makanan halal dan amal sholih kuwi rangkaian. Logikane ketika seseorang mengkonsumsi makanan halal, maka dia akan kuat melakukan amal sholih. Tapi nalika wong kuwi rezekine haram, maka ora bakal iso nglakoni amal sholih. Meskipun kok lagrangane padha ya. Ana dua orang, yang satu apa ya sing dicontoh ya? Wah sing rotok gagah ya. Budal haji. Ngono ya ana dua orang budal haji, sama-sama budal haji. Satu iki berprofesi sing profesi nonggon tata cara pandangnya wong biasa dianggap remeh. Yang satu seorang pemulung. Aku kenal masalah. Kenal seseorang sing berprofesi hidup seperti itu. Sampai eling nglumpukke apa-apa kuwi tekan nonggon iso mbayar ONH. Yang satu lagi iki sugih tiba-tiba koruptor ngono wae. Koruptor ya. Koruptor iki kan gagah. Wah gagah polo. Ketika wis dikeki seragam oranye kae guyu-guyu selipas-selipi ora puas selipas-selipi bertampangane kon moto wartawan karo guyu karo tangane dingenekke. Sebuah kegagahan setara patung pahlawan asli. Ya Allah Gusti. Sama-sama budal haji. Yuk bener-bener iso tekan Mekah. Untungnya Mekah, penunggu-penunggu Mekah, malaikat-malaikat Mekah kuwi setelah peristiwa Ashabul Fil, peristiwa pasukan bajah kuwi ya, kuwi kadar emosinya karo Gusti Allah disteli sangat rendah. Ora nesunan. Jadi siapapun dari manapun dengan cara apapun hadir nang Mekah, kuwi wis ora diseleksi nganggo dikeplaki, nganggo dibakari, nganggo ditekake ababil ora. Wis teko sluwah ngono to karepmu kan ngono. Tapi yang satu itu nantinya bener-bener lakune iki dadi amal sholih. Yang satu hanya sekedar abang-abang lambe. Abang-abang lambe, semu, lamis dan yo wis cek. Karena antara kulu minat thayyibat wa'malu sholihan iki ora iso diakali, ora iso ditipu, ora iso direkadaya. Pemulung sapa kali daerah gelem masuk kampung di gang-gang ngono ora gelem karena asline hatinya terluka to. Wong sak lumahing bumi kurepe langit itu kan wae Gusti Allah. Lha to? Dan dia itu sebagai warga bumi, itu aslinya termasuk dari uang sing duwe hak untuk bebas kemana-mana. Ya toh? Lho kuwi setiap ganggang ditulisi ya. Pemulung dilarang masuk. Lho masuk wae ra entuk. Ngeri ya. Padahal masuk kono ki yo ahliwat to. Meng ahliwat ora entuk. Dia wah berdarah-darah hatinya. Ya Allah Gusti. Kula niki mengambil profesi hidup dengan cara niki asli ini kan termasuk bantu kementerian apa wis ini? Ora, kementerian kuwi lho apa? Kementerian sing melestarikan alam-alam ya apa jenenge? Ana wae kementerian kok ngono kuwi?
Wah, lingkungan hidup kok. KL. Staf KL lantas seragam ora apa-apa. Wah, tersinggung berdarah-darah. Pemulung dilarang masuk. Ya nek lorong itu lorong sing di emper-emper itu tersedia barang-barang berharga sing isih layak untuk dihargai. Lah wong ora. Ngono ki pemulung dilarang masuk. Dia sakit. Ya wis lah tak sobo kali. Sobo kali kuwi kadang yo kaget karo MMT di seluruh penjuru sungai kuwi. Ndek selak kuwatir, jangan-jangan aku sobo kali yo ora entuk ya. Tapi untungnya ora. MMT kuwi tulisane kuwi buang sampahmu di sini, maka celakalah engkau sampai anak cucu. Ngono kuwi dilumpukke sesuatu yang sudah benar-benar sampah tak berharga dilumpukke dari sungai-sungai mbah setahun, 2 tahun, 10 tahun, 20 tahun kemudian sisa dari kebutuhan-kebutuhan pokok cukup gawe ONH sing direwangi berdarah-darah. Yo bijine beda. Ngono lho. Kulu minat thayyibat wa'malu sholihan. Wa qala kuwi sing terhadap para nabi-nabi ngono. Nabi-nabi didhawuhi agar mengkonsumsi makanan halal. Kuwi ora diterapke nggon wong biasa. Wong biasa makanan halal itu sesuatu sing sangat berat. Wong sing haram we piye guyone wong-wong ke? Lho apa meneh golek sing halal wong sing haram we gampang. Wong asline yo gampang sing halal. Wong golek haram iki mempersulit diri sendiri. Lho ya angel pol, butuh barang kok berstatus haram ki angel malah. Butuh kecerdikan, butuh keterampilan dan keahlian. Ngono kuwi kudu ndek jaringan. Saora-orane penadah. Wa qal ya ayyuhalladzina amanu يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. Dawuh yang tadinya dimandatkan ke para rasul kemudian didunke nonggon wong umum. Ya ayyuhalladzina amanu. Eling-eling wong sing padha iman. Siapapun iki, nang zaman biyen, zaman somben, zaman sekarang, zaman yang akan datang. Kulu min thayyibati ma razaqnakum. Kulu padha mangan sira kabeh. Mangan min thayyibati ma saka halale perkara. Nek diwalik saka perkara-perkara sing halal. Razaqnakum kang wis paring rezeki sapa ingsun kum ing sira kabeh. Jadi hukumnya wajib. Mengkonsumsi makanan halal itu hukumnya wajib. Karena perintah Gusti Allah. Jadi ketika kalimat itu berwujud kata perintah, maka hukumnya wajib. Wal amru lil wujub. Ngono nanggon bahasa niki. Ketika kita kemudian kecampuran rezeki kita kecampuran karo perkara-perkara sing non halal, maka kita njaluk ngapura. Biyen lah ana donga aneh sing tidak dirasa ora dimlegewa aneh. Nanggon cah cilik-cilik belajar ngaji kae diwarai donga makan. Kalimatnya piye jan? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Lho lah aneh. Donga makan itu ya Allah kula nyuwun rezeki niki berkah. Dan kami meminta agar terhindar saka neraka. Koyok iki ora ana sambungane ya antara madang karo neraka iki lho. Heeh to? Jauh sekali sambungannya kok. Tapi ternyata iya. Karena ketika rezeki kuwi tidak halal, maka potensi njegurke nerakanya besar. Ngono. Kuwi rahasianing donga adalah
Ya Allah Gusti kula nyuwun rezeki kula niki halal. Dene kecampuran barang halal muga-muga barang halal niki lenyap dadi sampah. Sehingga sing kegawa nang urip, kegawa nang jasad, kegawa di darah, kegawa nanggon energi hidup kuwi sing halal-halal. Kuwi rahasiane ngono. Dadi wong ana wong madang sedina ping 7 kok ora lemu-lemu iki kira-kira malah wong apik. Ngerti jurusane? Jurusane apa kuwi? Wes ngono. Fima piye mau? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Maknane rezeki-rezeki sing wis kadung terkonsumsi kok ora halal wis muga-muga dadi sampah. Ora nekake neraka. Dadi sampah kan ya ora neraka dadine to. Nguyuh terus utawa diare terus utawa ora lemu-lemu. Ya pakan halal. Summa dzakara banjur nyeritakake sapa Kanjeng Nabi sapa Rasulullah kuwi wis rampung ngono ki mau keterangan itu selesai. Iki ana jeda hadis iki sebenarnya tentang dua hal, tentang perintah-perintah karo yang kedua ini tentang semacam analogi yang disampaikan Rasulullah mengenai sebuah resiko ketika keharaman kuwi mau wis kadung menyatu nanggon wong. Fuma zakara banjur nyritakake sapa Rasulullah ar-rajula ing kahanane wong. Wong lanang ini yang diredaksi hadis ngono, tapi ya iso wedok barang, iso nom iso tuwa, pokoke wong. Yutilus safara kang lelono suwe. Lelono iki berkelana menjelajah ke sana kemari. Seseorang sing ada dalam situasi dadi musafir panjang. As'atha kang dawul-dawul rambute. Rambutnya awut-awutan. Rambutnya awut-awutan ki maknane wis ora kebersisiran, ora keberjungkatan karena ketindih oleh kerepotan perjalanan. Rambutnya awut-awutan serakaru-karu, mosak masuk kaya susah gagak. Aghbara kang kumuh. Kumuh iki gopak lebu awake. Wis ledis. Wah aku dikanca ledis kok. Ledis sing ngungkuli Yarno. Wis kowe nek petuk Yarno awan-awan. Kuwi situasi sing gek dialami seseorang nanggon ngono kuwi, keadaan fisike penuh dengan jerih payah, pakaiane ora bersih lagi, rambut ora terawat, badan kuwi wis ngungkuli wedhus penguki. Kuwi kan keadaan sing memelas, ngono ya. Wis memelas lah. Bahkan urung donga apa-apa wae wis pantas dikasihani kan ngono. Yamuddu yadaihi ila sama. Yamuddu kan nadahake sapa rajul. Nadahake ngatongake yadaihi ing tangan loro ne rajul ila samai maring langit. Maknane ndonga, ngono. Menadahkan tangan ke arah langit itu artinya berdoa. Ya Rabb, ya Rabb, ngene. Ya Gusti, ya Gusti. Ya Gusti ini tenanan, wong situasinya mendukung untuk ndonga tenanan. Wong kan nek tegah, gagah, sehat, apa-apa duwe iki ndonga asline ora patek tenanan. Asli wi. Lah ijabut apa? Ono. Maka asline Gusti Allah menebarkan kesedihan nanggon kehidupan menungso kuwi salah satu tujuane ben nek do ndonga tenanan. Lu wis digawe sedih uripe ndongane etok-etokan salah itu.
Ya Rob, ya Rob. Ya iki mbiyen idene Kanjeng Syekh Al Imam Abdurrahman Ad-Dibai suka tirakai. Ya Rabbi ini ya. Ya Rob. Ya Allah Gusti, ya Allah Gusti nyuwun. Tolong please lihatlah keadaan niki. Iki kaya wonge rada ngalim. Rada ngalim ki maknane doa itu tidak harus merinci banyak hal, tapi cukup dengan kata-kata ya Rob, ya Rob, ya Allah Gusti, kau tahu situasi sing kek menimpa saya. Kan cukup ngono, ya Allah Gusti, tolong please lihat kula. Wong tur ilahi. Piye to kan? Ya Tawwab, tub alaina warhamna wong tur ilaina. Kaya ngono iki. Dadi gelandangan ning ngalim. Ya ora apa-apa to, ya entuk to. Gelandangan ngalim ki ora entuk, ya entuk bae. Tapi wa mat'amuhu haram wa masyrabuhu haram wa malbasuhu haram wa hudiya bil haram. Haram tingkat 4. Tapi wa mat'amuhu hale utawi pakane panganane rajul iku haram. Wa masyrabuhu ombenane rajul iku haram. Wa malbasuhu pakaiane rajul iku haram. Wa hudiya lan sarapan. Iki diulangi sing berwujud makanan diulang 2 kali. Wa hudiya lan sarapan sapa rajul bil haram kelawan pakanan haram. Fa anna yustajabulah. Situasine wis memelas, keadaane wis nonggon kritis. Ningo hal-hal sing menghambat ijabah doa. Hal-hal sing menghambat ijabah doa iki tumpuk papat. Ayo piye to ya fa anna banjur fa anna yustajabu lahu. Maknane ngene wae. Fa anna yustajabu lahu la ya iso kasembatan wae piye. Ngono li maknane ngono wae. Luweh, ora apa-apa. Iki nek dimaknani kata per kata kowe bingung. Fa anna yustajabu lahu banjur le disembadani wae piye. Nek makna pondok kan ngene to. Fa anna yustajabu lahu. Mongko hale kepiye? Yustajabu bakal ijabah sapa lahu rajul. Oh malah angel lho. Ya. 4 lapis keharaman sing melingkupi seseorang tadi dadi hambatan ijabah donga. Nah, bisa dipahami itu keterangan kuwi. Maka untuk menembus ijabah kuwi kudu keharaman nonggon 4 titik ki mau buyarke dhisik. Hentikan mengkonsumsi barang haram. Hentikan memakai pakaian haram. Hentikan meminum minuman haram dan hentikan mengkonsumsi suplemen-suplemen sing haram. Suplemen ki apa to? Kudu makanan pokok tapi biasa dikonsumsi iki suplemen. Wis pokoke ana kok ngono kuwi lho ya. Kuwi keharaman-keharaman ki mau melakukan tugasnya dadi aplikasi lockdown sing luar biasa tebal. Ora iso ditembus ijabah. Maka kuncinya nonggon halal. Ketika halal maka otomatis pintu-pintu itu terbuka. Mulane ana seorang kiai ketika disowani seseorang sing sesama kiai ketika njaluki donga ora kersa. Ora kersa karena menseleksi diri sendiri, menseleksi dirinya sendiri urung cara standare beliau urung nonggon makom diijabahi dongane. Ngono. Mulane nyok diwalik. Mboten jenengan mawon kula sing ngamini.
Tapi sesama wong alim ya jadi gelem, salah satunya kudu dadi gelem. Nek ora ngono ora ana peristiwa donga. Kan ngono. Dadi kinerjane wong alim-alime sok gregetke. Gregetke tenan kok. Wong kadang iki nang hadis suatu majelis ki sing kon donga sing ora patek cetha dongane ya. Heeh, sing dongane ora patek cetha malah kon donga. Karena dengan diam-diam doa sing ora patek cetha iki mau akan dibantu. Akan dibantu dengan konsentrasi penuh cipta, karsa, daya, rasa manunggal dadi siji ginyurung dongane seseorang tadi. Nek sing donga kan tegi ya. Ya Allah Gusti ora ngerti asline kuwi acak-acak. Donga yang benar itu sing gek di ruang batine para beliau-beliau. Ya di sebuah majelis, alhamdulillah aku tahu ngalami kemewahan semacam itu. Manggone di sebuah desa ajaib, nang kajian kon. Aku tahu ngomong kaya, nang kajian kuwi nang zaman aku tahun 87 sampai 90. 86 akhir sampai 90. Zaman kuwi sak desa iki ana pondoke jumlahe 14. 12 RT, desa besar. Desa besar 12 RT, ana pondok pesantren jumlahe 14. Dadi nyampar santri. Mlaku ngono jeduk santri. Cara kemlawi tangane mburi, wah santri meneh. Noleh rono santri jan tobat nang desa kuwi kebak santri. Di sebuah majelis terkumpulnya para masyayikh hari itu nang makome Simbah Kiai Mutamakin, Mbah Yai Ahmad Mutamakin Kajen. Kiai-kiai nang zaman kuwi ya. Kuwi pengendara Vespa PX 150. Piye to kae? P 150X kuwi kendaraan termewah zaman niku. Guru-guru madrasahku iki mayoritas adalah pengendara PX. Wong gagak Vespa zaman kuwi ora ana tandinge ya kaya jaran teji nang zaman kerajaan. Kepala sekolahku, kepala madrasah Mathaliul Falah, asmane Simbah Kiai Ahmad Rifai Nasoha, itu seumur hidup pengendara sepeda ontel, seumur hidup. Sepeda ontel biasa, sepeda ontel wae angel ditumpaki. Jadi sepeda kuno wae, sepeda turahan Jepang piyake. Antara jok sedel jok karo ngisor setang kuwi ana palangane. Padahal beliau itu seumur hidup pakai sarung. Jan angel sepeda. Orang praktis belas. Setiap kali melewati ujung halaman makom Mbah Mutamakin, iki jalan. Iki area makam. Iki kios-kios, omahe wong-wong kampung. Jalan iki rada panjang sekitar radiusnya sekitar 200 meter. Setiap kali Mbah Yai Rifai iki melewati area itu, nang ujung kene iki mesti turun saka sepeda. Selalu seperti itu. Aku kuwi ndek tim kanca. Setiap pagi itu hanya menunggu momen melihat Mbah Yai Rifai iki turun dari sepeda. Waktu kuwi aku nganggep kuwi lucu. Wah, aku lak kurang ajar saya to. Kapan Mbah Rifai jatuh? Wong kadang kan sarunge nyerimpuk nang nggon sedel. Gusti. Muga-muga tinggal pada. Terus sepeda tadi dituntun. Ketika sampai ke gerbang makam itu ini Mbah Yai Rifai itu menghentikan sepeda, standar ke, terus balik kiri menghadap ke area makam. Ketika beliau menghadap ke area makam, aku curiga. Saat itu beliau matur agar seluruh peserta didik di madrasah itu isik diizinke kecipratan ilmu kaji. Aku diam-diam, aku senajan sak nakal-nakale aku waktu itu wis rada mudeng bahwa itu jenis donga yang harus diamini.
Dadi mbiyen nek etes kan ya entuk to jane to. Aku diam-diam karo Cacah. Ayo amin. Amin. Kami mengamini doa Mbah Rifai yang kami aslinya nggak tahu itu beliau berdoa apa. Jadi kira-kira aku mundak dino nakal iki kira-kira kecipratan donga kuwi. Jadi aplikasi sing berupa kenakalan itu udah naik. Levelnya naik. Ning seru. Jadi kan urung tahu ngalami nakal, asline uripmu urung seru. Kuwi Kemis sore Mas Ayah kajian itu berkumpul. Mbah Yai kami salah satu yang ajaib itu Mbah Yai Abdullah bin Salam. Mbah Yai Abdullah bin Salam iki gurune Gus Dur. Gus Dur itu ketika mau memutuskan sesuatu sing sifatnya untuk wong akeh, mbah gawe wong NU, mbah gawe negara, mbah gawe hubungan beliau terhadap dunia internasional, biasanya sowan Mbah Dolah. Momen sowane Gus Dur ke Mbah Dolah kuwi sok lucu. Jadi Mbah Dolah itu duwe dalem menghadap ke barat ke selatan. Rumah beliau punya dua wajah. Wajah ke barat karo wajah ke selatan. Sing ke barat iki menghadap area mushola, sing ke selatan iki menghadap latan sing nyok gawe jagong wong-wong ngaji. Ketika Gus Dur datang, wis saka dapur. Lewat pintu dapur. Itu keakraban antara guru murid itu sampai nonggon tingkat itu. Jadi kan ini wis ora tau leren tamu yang ruang sini juga, tapi Gus Dur ki nek teko saka pintu dapur. Lewat pintu dapur. Momen itu sering kami lihat bahwa seorang Gus Dur sing wektu kuwi wis aset donya. Jadi dunia mengenal beliau. Jagat ngendi wae apa meneh kok wong Indonesia. Mbah Dolah itu salah satu payung kajian yang diketahui oleh kami saat itu. Tapi ketika nonggon forum Mbah Dolah ini kendaraannya bagus. Kendaraannya itu Mercy tenan. Yo senajan ora itu kulung kayak wong-wong kuwi tapi kan kendaraannya Mercy kan ngono. Itu khas. Ketika dari jauh itu mobil Mbah Dolah itu datang di gang-gang ini biasanya kajian itu tenang. Kebiasaan penduduk lokal ini kan nek ba'da zuhur ibu-ibu beraktivitas rumahan biasa iki do ngemas kerupuk. Jadi masyarakat sana kuwi duwe home industri gorengi kerupuk. Ketika usai dengan kesibukan itu mereka biasanya bergerombol nang omahe juragane nang omahe masing-masing tetangga. Kuwi baju dilepas. Wong wedok muda baju dilepas. Ya untungnya di bawah baju ijek ana sesuatu sing menghambat. Ini baju dilepas. Mong sumuk. Jadi sebuah desa dengan suhu udara gerah. Aku sering kami lihat ketika mobil Mbah Dolah itu datang dari jauh, kayak kita ujungnya Mercy kan khas, ono lingkaran kayak, terus bentuk apa kayak hek gitu ya. Ya, nek kowe ngerti berarti seleramu aslinya apa? Iki lucu loh. Ketika ujung logo mobil itu terlihat di ujung gang, wong kuwi lho. Busuk. Golek baju, mbah klambine dhewe, mbah klambine kancane. Dan jenis rerumpi sing mau ngoco wes ngrembug segala macam sing ora entuk oleh kuping itu kemudian menenang. Sing diucapke apa jal? Kapan yo ana pengajian meneh? Sejenis ngono kuwi. Itu efek dari terlihatnya ujung mobilnya Mbah Dolah. Wis dadi pengajian kok. Dadi wong biyen kuwi mobile tok, ketok ujunge kuwi wis dadi pengajian. Ningo kiai-kiai itu di bawah beliau ada Mbah Yai Sahal. Mbah Yai Sahal itu kiaiku waktu kuwi aku sempat disambung privat
karo momen-momen tertentu beliau. Majelis besar Masyayikh Kajen itu ketika hadir Mbah Rifai. Mbah Rifai sing bersepeda ontel angel ditumpaki iki mau tuh semuanya diam. Ketika wis tekan nggon forum kudu ndonga, beliau-beliau sepakat ngene iki karo Mbah Rifai. Karena guru-guru kajen saat itu sing paling miskin itu Mbah Rifai. Oh medeni ya. Jadi status miskin itu ternyata menakutkan. Mulane kowe aja pikir-pikir aku ndak wedi. Halal yang masuk ke kehidupan Mbah Yai Rifai itulah kemudian menebarkan berkah ke madrasah kami. Sehingga alhamdulillah Pancarusa ini termasuk untuk bagian apa ya percik-percik saat terjadi instalasi ketersambungan ke Kajen. Pak Kumbien 4 tahun penuh ini, 4 tahun penuh selama aku cek nang kono kan wirawiri terus terkoneksi kepada beliau-beliau ini. Dan aku yakin bahwa pembicaraan yang terjadi kuwi ora pembicaraan biasa, tapi pembicaraan semacam bangun jaringan tertentu di antara level itu. Mbah kowe mudeng mbah ora pokoke ngono kuwi ya. Ya. Halal yang mendanau di kehidupan Mbah Yai Rifai itu kemudian diakses bersama-sama oleh Masyayikh Kajen pada masa